YouTube channel Kasma Ceka turut melestarikan budaya bangsa. Ayo matangnya dong. Ya turi. Tapi lo problemnya masih.
Ayo, ayo, ayo. Orang delok tenan, orang delok tenan.
Oh, sudah kasih. Oh,
Barang kebebasan personil akan apa? Orang kecil personil di situ. Oh, banyak karakter yang perlu untuk coba ini. Oh, ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Kau yang saya ngomong kan? Ini orang gandong anak asosiasi dosen jadi pakai top mata kan? Apa? Goyake kaget. Lah gue mau ora pemanasan sik kok. Lah cacah. Isu nyusu lho, Yusi. garit cah, garit. Yang mikir loro iki. Iki lagi. Aku awal ngomong. Ini pacaran ini masih pacar waktu. Mikir loro mek sapa? Amit, Mbah. Iya, baterai mau ngomongin awakmu. Batermu mau ke apa iki? Wong-wong iki kita tugasnya juga duit gini kan lho. Kan lah hari lebaran kan. Oh iya nanti Sakwet nek kan THR iki pojok lho. terus disiap nih. Wis lagi. Sing ndi ta? Sing ndi? Lho. Wis apa kuwi? Bojone kae lho. Bojone sing ndi? Weh, apa? Meow. Wow, enak lagi. Pak, matur sembah nuwun nggih, Pak. Nah, matur suwun Pak nggih. Pak sinten asmane mau? Pak To. Oke, Bro, siap. Matur sembah nuwun nggih, Mas. Ya Allah. Nah, gabut. Kok meh lho? Masa memik meh. Mik. Oh, tepuk tangan iki nangoni. Wis telu iki ben ngasin ngene. Nggih, Pak, siap. Siap. Kowe melok, Matur sembah nuwun nggih, Pak. Kowe ora ngawasi. Kok biasa kok. Halo. Nggih, matur suwun nggih, Bu. Tambahan rezekine. Sehat selalu. Sudah riadik ora disalami to yo kowe iki yo njaluk sangu tok lho. Minalae dine ora mbok ucapke urut. Urung njaluk anu kuwi THR. Lagi bang apa ngomong? Ora. Saya mewakili loh.
New Surya Wijaya iki. Yo Surya Wijaya. Mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Babile wonten lepate kula nyuwun pangapunten yang ageng. Biasanya bariatri lah. Heeh. Masyarakat saya nonton ini mesti nanggap New Surya Wijaya iki. Oh, cek paling sebentar lagi. Tapi di nomor sing dihubungi gak enek. Karena lho iki jeneng goib ora usah dihubungi. Lah masyarakat apa? Iki ora mungkin iki ora cangkemmu. Putus kayak wonge iki. Iki lho masyarakat Serang nanti apa nanggap News apa iki? New Surya Wijaya ya lah. Nyus. Ngomong. Iki lho, iki anak sapa gitu lho mau tak ada ngono. Padahal kucing. Disuni pukul pae. Sampai ini gak oleh muni ngono. Gak pareng. Pak Handoko ning kono kae lho. Gak pareng ya muni ngono. Gak pareng le. Ora pareng. Tapi lek ini gak pareng lek bater ya. Ora pareng ya ngono. Sampeyan gak pareng muni ngono ya. Ya dicontoh mbak-mbak, bapak-bapak kae ngomong sing apik. Ngomong sing apik. Iso asam ora. Aduh, nah. Iki piye lagi kok edot iki? Wah, jadado. Jadane. Sampeyan sire. Kok nek kene piye iki? Alah. Wis rasane isor kene ugahno kene. Ugahno panggung sini. Apa nyampar saja. Soliki nih anake ra coba iki. Ini anakmu ki. Le sampeyan mau nek kene kali sinten? Kalau ki. Kare iki. Kire. Dijunjung. Sampeyan anak sapa? Bagus sapa? Bagus sapa? Bagus apa? Aku sapa? Agus tempe. Kok nyapa kok tempe? Iki jane tempe. Kosok. Oh, bapake bakal tempe. Sik, le sampeyan iki iso atraksi kok gak? Ya wis iso. Mas ditabuh atraksi, Mas. Tenan ya? Joget nek isor ono terokno, ono contoh. Rasa dodo apa? Wah, rasa jadro. Iki bojone Agus iki. Wes, raso. Piye muji rahayu piye? Sampe Ibu, tamu Ibu. Ora, enggak ngapa-ngapain aku baik kok. Jus. Iya. Rondo jus. Loh, ibu enak rondo ta? Janda. Oh, ora. Ora matamu dibujuk kok. Sembo randak-randakne, Bu. Nggih, ini kan Iya, samplok. sing sauto aku, Bu, jenengan paring asma sinten, Bu? Oh, Ya, ibunya kamu namanya siapa? Rosa. Jenenge jen Rosa. Rosa ki artinya apa Rosa ki? Bunga Rosa lho. Sakarepmu. Bu, Sek. Iki bocah cilik ki turu ngono, Bocah cilik iki Sik, tempenya minggir sik, duduk. Loh, Bu, saya kan belum mengucapkan terima kasih. Iya, Semoga Ibu Rosa diparingi rezeki ingkang kathah, ingkang rezekinya banyak. banyak. Semoga Panjang umur. usahanya sukses. Amin. Nek Bu kurang muncain apa ya wis itu. Bu, sampeyan mau naik pesawat apa Bu ini? Mau naik kereta, rumahnya mana? Denpasar. Denpasar ada delok New Surya Wijaya. Kasih tepuk tangan dong. Ada Denpasar, Bu. Dari sana. Lah arah Ebi. Enggak Bu, ojo dia. Ini kok THR-nya mana gitu loh katanya. Saroku marah ngotok ya. Ibu makasih banyak. Nanti pulangnya sampai tujuan dengan selamat. Salam kepada keluarganya ya Pak. Dadah. Dadah, ya, semoga- Bu, terima kasih Bu ya. Ini liburan ya ini ya liburan. New Surya Wijaya penontonnya kok nanti Bu. Denpasar. Denpasar. Wis Mas, saiki salto maneh mengko lek oleh rezeki. Kayak iki. Nggih, Mbak. Sampai salto. Kulo sing nyawer. Lah ya asam urate lu. Oke, Mbak, siap. Ayo Mas. Piye mbok piye lu? Nyawer wonge. Oke. Ora saweran no serowo.
matur suwun. Matur suwun Mas. Besar. Ayo, punya. Terima kasih. Wis kabur. Ayo punya. Ayo. Pindah provinsi. Kuwi bose gede. Oh alah. Ora gelem. Yo, aku paham sik meno aku pengen nginceng storine cacah pas bagi-bagi takjil. Pok. 1, 2, 3, jan bose loman, Pak. Bapaknya gagah, dhuwur, bagus. Ya Dilem-lem. ya jelas toh. Ora kakek di roasting. Bos wae iki nyambut to, Bos. Pak, niki nggih matur sembahun saya nggih, Pak. Muga-muga jaranan New Surya Wijaya tambah laris, buyut rukun, Amin. tanggapane banter. Amin. Ojo lali kok nyeluk aku ya, Pak. Lek katut. Ya lek katut ora iki lho. Akeh ora. Pak, Bu, lho pokoke bagus, gagah, dhuwur, loman pisan. Bapak sapa? Aduh, Bapak sapa? Sapa? oh, Bapak Haji bos sayur balap cah. Monggo Pak Bu, bakso sawi ngene Pak Haji. Ya toh. Pak, niki muga-muga jenengan panjang yuswane, muga-muga barokah rezekine. Amin. Kula tak izin sauturin nggih, Pak. Ya ngono kuwi omongane wong ditanggapi jajale ora dijak. Halo kae kok kamu rene. Wis aja ngono Jos. Iki sing halal bihalal lho. Ayo Mas. Ya. Ayo. Iya. Besok
Ayo le kono gak salto bar iki. Ayo durasine kayak ketun. Ijine wis sampai setengah seperempat gitu. Aku kan sih ganteng, aku kan sih ganteng. Ayo setengah seperempat. Sih ganteng. Ayo lucu. Wah, makin. Kamu mikir mau gak nyanti kok? Mbak, butuh pertolongan iki. Anu artisnya Nyul Suryo Wijaya iki ben nembang ini Mas, ben semangat kan meja siji terus Pak Gimana? Penontonnya ben semangat. Ayo Mas, dangdutnya Mas. Payah aku. Ora sak kowe mah dititipi saweran karo. Sawerane ayam bakar. Lah iya ta kowe emang dititipi sawer karo Mbak iki lho ning meja-meja iki. Omahe Bali iki ya. Muga-muga tambahkan rezeki ya Mas ya. Belum tak iki Mak. Wis ngene cah. Wis artisnya Nyul Suryo Wijaya iki didukne ae kok aduh ki atraksi terakhir penutupan durasi ya. Oh, ganti adegan. Iki apa ya metu iki ngono. Kula mengkathok ambil ade. Apa iki? Kok kon kancane terus ora apa es metu ngono. Dikira udah ngamen lho. Apa iki? Apa iki sini? Kok cek nemoni wong. Mbak, ayo Mas spotnya Mbak. Kita tampilkan artis kita. Nyus.